Amit dari Langkong Pak. Keng pundi niki wau? Eh keng Tegilan. Kowak. Kowak. Kowak kangge jagung napa? Lombok. Kangge Lombok. Kata Pak wae Pak. Nggih kata. Kata nggih. Telo napa niki Pak kok rupane abung-abung ngoten niki Pak. Mboten niku sakarung pinten Bu? Mboten. 300. 300 nggih. Berarti mboten per kilo nggih Bu nggih. Mboten. Niki nembe niku nggih ngiyup santai mawon nggih. Nggih. Kok mboten teng sarpreng mawon Bu adem Bu. Nggih. Niki nah ini saya sudah berada di pinggiran desa Gadi teman-teman ya, ini tepatnya saya di itu ya sebelah selatan Dukuh Gadi desa Sindangrejo ya. Nah itu terlihat para warga sedang beraktivitas ke sawah teman-teman ya. Nah, itu ramai sekali ini warga pada beraktivitas di sawah teman-teman ya. Merantau ke Jakarta nggih. Tapi bapaknya meninggal nggih. Kantor nanu ibu nggih. Dia niku anu Pak nggih. Amit dari Langkong Pak. Keng pundi niki wau? Ya keng Tegilan. Kowak. Kowak, ya kowak kangge jagung napa? Lombok. Kangge Lombok. Oh, nggih. Tegalane pundi, Pak? Oh, nggih, nggih. Niki wau ya napa mangkate, Pak? Oh, enjing wau. Enjing nggih. Pitu. Oh, nggih, niki pun panas nggih. Nggih, pun panas. Lan niki wau mbeta napa ngangge ember niki? Oh, nggih. Eh, kates. Nggih, nggih. Oh, nggih, nggih. Nggih ngajar abuk. Nggih, nggih, nggih. Pun panas nggih panggil laut nggih, Pak nggih. Nggih, pun panas. Nggih. Nek kawanen nggih. Men lesu ya Pak nggih. Nggih. Niki ngadem riyen nggih Pak nggih teng sorpring nggih Pak nggih. Niki adem nggih Pak nggih niki kathah bringe nggih. Nah, jadi kebetulan teman-teman ini masih belum siang ya ini, jadi masyarakat masih banyak yang beraktivitas di sawah maupun di ladang ini ya. Amit nyuwun sewu Pak, nembe lah napa ngeten iki Pak? Nembe pendet. Arep. Long. Ya, melon iki nembe. Napa mboten nenten wae niki Pak di Babati? Mboten nenten wae iki niki. Niki aja ajeng diduduk nggih. Nggih, ajeng. Wae duduk niki. Nggih. Niki ketengale lemu nggih Pak nggih niki. Dong kelone. Ngeten iki mengke disukake lembu nggih Pak nggih. Nggih, luwih ditakai lembu. Terus niku. Nggih. Oh, nggih. Mriki sing panen jagung nggih katang nggih, Pak nggih. Nggih, katang nggih sing niku. Nggih. Nggih. Wis suwun nggih, Pak nggih, monggo nggih. Nah, seperti itu teman-teman ya. Ini cara apa? Panen ubi jalar ya. Ini daunnya diambilin dulu habis itu dicangkul ini ya. Kata Pak wae Pak. Nggih kata. Kata nggih. Telo napa niku Pak kok rupane abung-abung ngoten iki Pak? Ubi jalar sing madu. Madu telo rambat madu nggih. Napa? Temireng. Mboten biasa magetan saking magetan. Oh, telo rambat jenis magetan nggih. Nggih. Nyuwun sewu ningali nggih Pak nggih. Semantan iki nggih agenge nggih Pak nggih. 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 Ngeten iki sekelone pinten Pak? Niki mboten ate 1 kilonan. Sak-sakan. Sak-sakan nggih, sak-sake pinten ngeten iki Pak? 100. 100.000 nggih. Oh, nggih lumayan larang nggih Pak nggih. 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 Nggih, Pak daripada ketiga nggih Pak nggih. Sita-sita nang asal panenan nggih. Nggih. Lumayan. Nah, ini namanya ubi jalar jenis magetan teman-teman ya, ini warnanya merah ya. Ini nggak medung ya Pak nggih nek digodhog nggih. Nggih. Oh nggih. Jenengan lanjut mawon kula tak niki mampah-mampah kalian damel video. Nggih.
Niki jenengan kerja napa gadane iki Mbak, Pak? Kerja nggih. Gadane iki Mbak. Gadane iki Mbak. Nggih. Ngapane iki lunge mengke disukake sapi apa nggih? Nggih, mendo sapi. Nggih. Ya lumayan ta nggih tese. Niku nggih, angsal telo, angsal sukat. Sukate niki tiyang sanes. Nek purun-purun niku. Jenengan boten gadah niku? Boten. Sapi. Oh. Berarti niki disukake tiyang nggih, Pak nggih? Nggih. Nggih. Pendhet sing purun-purun niku. Oke, matur suwun nggih Pak nggih, monggo nggih. Mau nang sal kata Bu. Nggih. Niku ageng-ageng nggih telone nggih. Nggih. Mboten niku sakarung pinten Bu? Mboten. 300. 300 nggih. Berarti mboten per kilo nggih Bu nggih. Mboten. Nggih. Nggih lumayan nggih. Nggih. Nggih larang nggih niki. Niki impon angsal pirang karung Bu? 3. Terus niki wae pun dipendhet bakule. Berarti diparani bakul nggih. Nggih, penak nggih Bu, mate mboten kesel-kesel ngeterke teng pasar. Niki teng mriki dipendhet ya. Berarti ngeten niki diparani bakul nggih Bu nggih. Nggih, suwun nggih Bu nggih. Monggo di teman-teman ya, itu ada salah satu warga maupun petani sedang memanen ubi jalar, itu kata jenis ubi magetan ya. Nah jadi seperti ini teman-teman ya, ini untuk suasana perkampungan ini, tepatnya di ladang milik para warga ya. Walah kok ngiyup mawon Bu. Istirahat. Niki wae nggih nderek niku kerja niki. Iki masih kula. Napa pripun? Masih kula. Oh niki. Nggih. Oh nggih nggih nggih. Angsal katang Bu niki wae Bu panene Bu. Angsal sekawan sak. Sekawan sak nggih. Oh nggih nggih. Sekawan sak niku ketesok mau nggih Bu nggih. Nggih. Oh nggih nggih nggih. Niki kare patang gulut niki nggih Bu nggih. Nggih lha niki tesih. Oh pundi niki? Nggih. Oh niki nggih gadalin jenengan. Oh nggih nggih. Alhamdulillah nggih Bu nggih ketika-ketika panen kata. Alhamdulillah. Nggih nggih. Niki nembe niku nggih ngiyup santai mawon nggih. Nggih. Oh mboten teng sarpring mawon Bu adem Bu. Nggih. Nggih. Lho niki telon apa Bu ngantos dur-dur ngeten niki? Niki singkang. Mate telon mboten telo taun nggih. Mboten. Tapi ngeten isine nggih. Mboten. Nggih nggih. Napa mboten? Nggih napa? Pripun? Jenengan ngrasake napa kula pendhet iki? Niki kula nggih ndamel video. Jenengan dolae kula niki ndamel video mlampah-mlampah. Oh. Ata-ata ajeng disukani. Yen jenengan kersa kok. Medon napa mboten telone, Bu? Yen pun Jawa nggih mboten medok. Yen riyen nggih tesih medok. Nah niki mboten. Nggih, matur suwun Bu niki kula meng mlampah-mlampah mawon kalih. Ndamel video. Nggih, matur suwun nggih Bu nggih. Monggo. Monggo. Monggo pareng riyen nggih Mas nggih. Monggo. Monggo sedaya mawon. Monggo.